السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله والصلاة والسلام علي رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه ولا حول ولا قوة إلا بالله ومن اتبع هدى إلى يوم القيامة أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم Wa syarrul umuri فَإِنَّ fa inna bid'ah wa وَكُلَّ bid wa kulla finnar. Ikhwani rahimani wa rahimakumullah. Patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa yang mana pada siang hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di majlis yang mulia ini, yakni di rumah di antara rumah-rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala, dalam rangka bermajlis taklim. Yang mudah-mudahan dengan bermajlis taklim ini, Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagaimana yang Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pernah sabdakan man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah barang siapa menempuh jalan di jalan tersebut dia mencari ilmu Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah subhanahu wa ta'ala dan mudah-mudahan kehadiran kita kali ini dimasukkan pula oleh Allah subhanahu wa ta'ala dalam kategori orang-orang yang selalu mensyukuri nikmat-nikmat Allah subhanahu wa ta'ala di yakni nikmat sehat dan waktu luang sebagaimana yang Rasulullah SAW pernah sabdakan nikmatani mabunun fi makathirun minan nas asyadul faraq ada dua nikmat yang banyak manusia melupakan dua nikmat tersebut yakni nikmat sehat dan waktu luang sebagaimana contohnya kayak Mas Abu ya. masa Mas Abu itu sajane gak ada waktu luang, memang jam sulas aku roh bedal meter tapi saya ini nyatanya bisa melok ngaji nih mas ini masjid kan ngono. Kimang budal mitir jam 11. Lho ya. mestinya nek perjalanan mitir pun ndi ngono lho. Ya kula pas liwat mang lho budal mitir cah iki ngaji ta ora engko aku ngono. Lho tiwake ya, ngaji kan ngono. Berarti dene kan meluangkan waktu nggih, menggunakan waktu luang. luang kaya Kang Yasin iki pas gak mergawe kan. Lho budal nga, ngaji nggih. Dene mergawe. Mergane ndi Kang Yasin? Surabaya. Nah iki pas ning omah nggih ana wektu luang nggih. Ya budal nga, ngaji. Nek ning Surabaya jelas gak mungkin yo. Ya ngadoe ngono ya. Nah, jadi pas waktu luang ya ini memanfaatkan waktu luang atau sengaja meluangkan waktu ya. Kaya masa abu nih gak sengaja meluangkan waktu orang rado kene mau mungkin sholat duhur nih mau kono kan mitir tuh kono kan udah buwalek mulai nih sholat duhur nih kene ngaji di sini mungkin kok lagi diterus nih budal mitir mah malih kan kono nah, kemarin kita membahas nih eh, tentang bab berbakti kepada kedua orang tua. larangan ya haramnya durhaka kepada orang tua dan memutuskan tali silaturahim sampun selesai dan kemarin kita sudah membahas sedikit bab selanjutnya yakni bab tentang biru fadli birri Asdiko il abi keutamaan berbuat baik terhadap teman-temannya bapak wal ummi lan teman-temannya ibu Bapak es sampean, wis meninggal. Itu berbuat baik baik teman-temannya bapak, itu termasuk dinilai oleh Allah Subhanahu Wa Taala sebagai berbakti kepada kedua orang tua. Luar biasa, berarti gak ono putus-putusnya kita berbakti kepada kedua orang tua. Jadi Allah kayak jalan, ketika orang tua sudah meninggal, berbuat baik dengan sahabat-sahabat orang tua kita, ikut termasuk berbakti kepada kedua orang tua. Dinilai oleh Allah dikei pahala berbakti kepada kedua orang tua. Tua, dengan berbuat baik dengan sahabat sahabat orang tua dan bahkan kemarin sudah kita sedikit kita bahas tidak hanya berbuat baik dengan sahabat sahabat orang tua kita bahkan keluarga dari sahabat sahabat orang tua kita lo meluas sahabat bapak meninggal misalnya yowes ketika kita masih hidup anak anak eh sahabat bapak Loh, itu termasuk isek diganjar karo Allah dengan nilai senilai berbakti kepada kedua orang tua tua orang nopo putus putus saya wahai rasulullah pia nih orang tua meninggal akhir dah macam macam mungkin tentang hadis tentang beri kewan tanya jadi babu fadli birri asdiko il abi ini utai bab tentang keutamaan berbuat baik terhadap saudara saudara eh, teman teman bapak wal umi lan teman teman ibu wal akori lan piro piro kerabat ini yani ya ini bisa jadi teman temannya kerabat kita teman temannya kerabat ki? kita dan <tuh>, wa zaujati lan temen-temene istri kita temen-temene bojone awake dhewe bojone awake wis meninggal ingin berbuat baik kepada istri ya yakni temen-temene istri nggih yeah. wa sa'iriman lan sekabehane wong okay. atau sekarene wong sing kang den sunahake okay. o ikqroulno man beberapa orang yang harus dimuliakan diantaranya orang-orang yang memuliakan sunnah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam orang-orang yang mendakwahkan membantu menyebarkan dakwah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasal kita juga disunahkan untuk berbuat baik kepada mereka berarti meluas nanti sampai di setelah ini ada bab juga bab keutamaan menghormati para, ulah, para ulama para ulamange para dai itu semuanya masih ada nanti kita ulangi hadisnya karena Bapak ini. karena bape kursa ide kok ini diwocok sampai bar insya Allah satu bab ini. Anak ane bini Umar radhiyallahu an huma an nan nabiya solo hale bai salam kol. Dan ribatake sangkeng ibnu Umar radhiyallahu an huma bahwasanya nabi Muhammad soe salam ikukolangan diko sinta nabi Muhammad solo hale hiba Pak Jarito kok ngemaduh ning pojokan kono. Ku oh. Kok ora ana mang mang ning kene. Tolong ngendi kok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki. Inna abarrol birri, sak luwih bagus-baguse kebagusan ing wong tuwa jadi saat sak luweh bagus bagusnya kebagusan ing wong tuwa Ketika wong tua sudah meninggal terutama gitu. Iku ayyasilar rajulung. Meskipun masih hidup ya iya bagus. Mengko apa wong tuwane seneng roh anake akrab mbek roh anake apikan mbek kancane, roh anake apikan mbek kancane wong tuwa seneng ketika meninggal terutama gitu. ingin meneruskan berbakti kepada orang tua nggih. Iku ayyasilayan to nyambung sapa rajulung wong lanang. Wudha abihi ing ye. kecintaan atau teman akrab, teman sejawat atau apa wudha itu, di itu ini juga uh, itu loh wudah itu pecinta ya orang-orang yang mencintai bapak nih dan bapak juga mencintai kenalan. dia ya sahabat nih kenalan kenalan seng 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 apik lah gambarnya seng ketok se sahabat nih. sahabat nggih. bisa juga nanti diartikan apa iku orang-orang yang mencintai bapak kita ya. Sehingga meskipun bapak kita agak begitu akrab tapi wonge sangat cinta sering dolani bapak nah, itulah dia yang kita berbuat baik kepada mre mereka nggih. Dadi buda bihi ing kekasihi bapak ya. Bapak bapakira rajul. Oh, no. ya ni engsahabate sebagaimana bab iki asdika yakni sahabat nggih ya. ba, bapak nggih kenal kenalannya bapak sing rentang-rentang mbek -rentang bapak ya wis kuwi sampean perki nggih anak-anake sampean apii nggih nek bapak itu sih duwe wong isek kejawen wonge dijak salat bapak gak gelem tapi Kancane bapak wanyen, tapi ngoncone bapak kan sebenarnya beda, dakwah, dijak salat, ditutulijak salat, salat ae dik, ae salat lekang. Tapi ngante bapak meninggal saya gak gelem salat, tapi memang kancane bapak. Ngante saiki kula isek apik mbek wonge iki. Sopo ngerti sak gelem salat niki. Wonge cuma nate kalih adik kula diparingi klambi koko, paringi sarong karo adik kula. Yo bar ngono nangis. Eh yo cung nggih ben bapakmu yo ngajak aku salat, aku gong sholat salat. ki sampai anak e saya ngajak aku salat ngono lho. Yo terae mbok piye dhek, mungkin dhek iki gak gething mbek wong salat, tapi dhek iki gak dikeki hidayah taufik karo Allah dal salat. Ana wong model ngono. Nanti saiki sik rong salat. Tapi ora gething mbek wong salat. Ya kan ngono. Piye nek ngukumi sampean ngene, KTP nek Islam ya. Oh, jurung-jurung didarani kafir yo Engko siapa tahu Okay. Siapa tahu kok di akhir hidup dia itu terus gelem sholat kan nggak ngerti karena dia gak sholat lagi bukan karena gak mau bukan bukan karena mengingkari wajib sholat bukan ya, karena dia itu memang ya mungkin saking malas saking gongono renteke budal so, sholat wallo taala alam gaya. mungkin karena dia nanti masih mencintai orang-orang yang sholat bisa jadi di akhir hidup diparingi tobat karena Allah Subhanahu Wa Taala kita doakan saja nih kita doakan saja mudah-mudahan mereka ini nanti

annar ajulan sak temene wong lanang min al arabi saking akrab saking wong badui saking wong desa iku lakia nggih ketemu sapa rajulhu ing Abdullah bin Umar bitori iki makata ing dalam dalan menuju Makkah ya ni ketika Abdullah bin Umar mau pergi haji ya. beliau punya kebiasaan apa kemarin tak critano membawa unta juga membawa khimar ya. Mbak Unta juga membawa ke Himar. Keselan Numpak Unta, Numpak Himar. Keselan Numpak Himar, Unta. Itu Abdullah bin Umar. Gawa kendaraan luruh. Nek, kebien gawa Himar, tinggal Numpak Unta, Himar yang ya melak melaku. Nasa ikin pomong gawis dah montor, mobil, yurah iso. <laughs> ya, salah siji, nih, ini salah si ijin, nesa ikin. Orang melaku beda di ya Tapi nenggo mobil, mbengko dah montor, dah montornya dimot mobil, mobilnya wana supire, dia ngopengen padah montor, wana bisa mungkin ngono. <tuh> Nge-fasal <tuh> lama mongko ulu salam, alahi ngatasi rajul Sintan Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Umar. Abdullah ibn Umar nge-salam nenggoni seorang laki-laki tadi. Wahamalah ulan ngemot nge, ngunggah na no Abdullah bin Umar, hueng rajul mau ala himari, ala himari nengatasi himar. dijak munggah himar karena kang ana sinten Ibnu Umar eko yarkabu nunggang sinten Umar huing ing himar. Jadi dhek nunggang himar wong kembang ya dijak munggah pisan gaya, numpak bareng. Wa hulan aweh so, sinten Ibnu Umar hu rajul eh, imamatan ing serban, sorban sing dingguning ning sirah e ditetek dikekno rajul maukanat kang ana si Uh, kang ono apa imamah iku alarose si ngatasi sira Ibnu Umar. Jadi imamah sing dienggo iki dikekno. Cara sampean kopiah kopiae boke bokeno wong lanang mau. Ulomo. Khimar yo gak ditumpakan thok nggih. Ning gone riwayat selanjute engko gak dikekno, dikekno. Ora dikono numpak thok, khimar dikek dikekno, Kola Ibnu Dinar, kola ngendi sinten Ibnu Dinar, yakni sahabate uh, Abdullah bin Umar. Fakul mongko matur sapa ingsun lahu maring Ibnu Umar. aslahaka ka muga-muga mbagusi ka sira sinten Allah Allah Subhanahu wa taala. Innahum sak temene rajul, yakni wong badui sak keluargane. Wong desa iku sak keluargane iku ala Arabu wong badui. Wa hum rajul yakni wong badui kumau, iku mau iku yardo nangi. Gitu. Rido seneng nggih. Gitu. sopong baduwi wong desa mau bil Yasiri kelawan perkara utawa wewean Kang Sithik. Bokei saithik wewe seneng. Lah kok bokei himar mbokei husur sorban. Mako identike wong badui iku wong mla, mlarat nggih, wong desa iku. Ibnu Umar wong kota nggih, wong sugih. Faqala monggo matur sinten Abdullah bin Umar Abdul bin Umar. Inna abah sak temene, inna bapak e wong lanang iki. Iku kana ono sepo bapak yang lanang iki ku wudan, ye. kecintaan, ye. utawa dadi kekasih, ye. utawa pecinta, muhibin li Umar bin Khattab maring Umar bin Khattab bin Khattab radhiyallahu anhu. Iku mono kecintaan, ya ini sahabat ye. Umar bin Khattab bin Khattab. Bapak E yang sahabat ye. Anak E saya diapi karo ibnu ibnu Umar. Jadi ngapi anak E bapak E. e ngapi i anak e koncone bapak e mulane termasuk neng ini bapak apa ambil wal akori bi kerabate kerabate kerabat e koncone bapak so krabati, koncone ibu e yo kan ngoten <tuh> berarti yo apa ambil uang intinya akhirnya kan apa yang bawang apa yang kita kenalkan akhirnya ini ketika dibahas sedikit demi sedikit, sedikit semuanya kita harus berbuat baik kepada semua o, semua orang hal hasil seperti itu. Yu. cuma prioritas e iki mau ana urut-urutane <tuh> Wa inni lan sa temene engso niku sami tunggung sampeyan Rasulullah inza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu haleng endiko sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna abarul birri sa temene luwe bagus-baguse kebagusan iku silatur rajul ing nggih nyambunge seorang laki-laki ahlawudi abihi ing keluargane nggih kancane Bapake I. kancane Bapak e. I. E. oga, oga kancane Bapak I. E. keluargane kancane Bapak I. E. Ini kancane ing Ini ngarepeng, ngarepeng, kancane Bapak I. E. Ngarepeng, kancane Bapake I. Hadis yang pertama, hadis yang kedua, keluargane kancane Bapake I. Meluas. Jadi, kancane Bapak I e ini meninggal. yo ya, anak ini. Kita tetap harus menyambung hubungan ini. Petuk yo ya, di sopo. Ini duwe yo ya, ketika hadiah wah sawah anak koncone bapak aku orang kenal pada lisan kadang anak e koncone bapak <tuk> orang kenal lagi ibnu umar gak kenali wafir riwayat yang lain dalam riwayat liane an ibnu dinarin saking ibnu dinar juga gitu anibni umar saking ibnu umar ini yang memperjelas ya an nau saat temene ibnu umar Kukana ono sinten Ibnu Umar ida kharaja nalikane metu sinten Ibnu Umar ila kata maring Mekah ketika Ibnu Umar keluar menuju Makkah Kana ya, mongkono mongko sinten eh, iku lahu Ibnu Umar opo khimarun khimar. Dhewe himar khimar ya tarau ngalap ngasuh istirahat sapa Ibnu Umar alih ing atase khimar. Ida malan se bosen sinten Ibnu Umar ruku barrohilati eng numpak nggih kendaraan yakni unta nggih numpak untane. Jadi ketika kes, bosan bosen numpa numpak unta numpak khimar nggih. Wa imamatun utawi nggih, hale utawi serban nggih. Hale utawi serban nggih, wak hale utawi serban iku yasudu nggih. Nalene sapa Ibnu Umar biha kelawan serban mau ra sahu ing sira Ibnu Umar, serbanan nggih nganggo imamah. <tuh> fa pena hum fa pena hua mongko ing dalem antarane kita yakni pada suatu waktu Huwa utawi Ibnu Umar yauman ing dalem suwiji dina iku ala dalikal himaro, yang mengkono -mengkono himar. Ing ngatase mengko mengko pas numpak himar himar dumadakan liwat nggih. Bihi kelan Ibnu Umar sapa Arabiyun Arabi wong desa mongko matur Ibnu Umar alasta alastab nah fulan ibni fulan opo kuwe iki anak e Fulan bin Fulan. Oh, no. kan gak kenal dhek berarti kan. Nakoki iki. Iki koyok kancane kan anake kancane kan bapak kan ngono. Takoki, "Apa to sampeyan niku anake Fulan bin Fulan?" Iki nunjukno nek Ibnu Umar sebenere gak kenal mbek Rojul mau. Nah, sampean gak kenal lah, ternyata bareng kenalan anake ternyata anake koncone bapake sampean. Sampeyan ana e bapak, sampian, sampian, kesunahan no. kono berbuat baik nggih. No. Nek nduwe dhuwit sangoni, sangoni anake kancane kan bapakku ya. Kan no. Meneh kancane Dewi ya. <laughs> kancane malah apik. Meneh kancane bapak Dewi yo. malah kudu apik. Kola matur sinten baduwe bala? Nggih. Aku anake Fulan bin Fulan. Fa'atahu monggo maringi sinten Ibnu Marhu ing rajul mau mau. al khimara ing khimar khimare kledene dikekno. Oh gak terima ditumpakno bareng ndak dikon ngepek. Bakola mongko matur sinten Ibnu Umar irkab nunggahno sira hada ing khimar. Iki kanggo tumpakan. Wa ta hulan paring sinten marhu eng rajul Arabi mau alim mata eng sorban, sorbane dikekno. Bakola lan ngendika kopiah hm, kopiah ku cara kopiah saiki gebyen imamah. Saiki wis ana imamah, cuma kan gak umum ning masyarakat gak, u, gak umum iki. Nek pengen nganggo monggo, cuma nek gak umum iku kurang bagus Sesekali tempo wae nganggo kita anggap dengan mencontoh Rasulullah yang pakai imamah. Nah, ini tujuannya mencontoh Nabi Muhammad we para sahabat pakai imamah untuk nilai sun sunah Wakola lan ngendi ko sinten Ibnu Umar. Ustud nggih, nalene ana sira bihak lan imamah rasa kae ing sira ira iki nggo. Faqala mongko matur lahu maring Ibnu Umar ba'du ashabi sebagiane nggih, sinten ba'du ashabi sebagiane sahabate Umar. Sahabate Ibnu Umar. Ya iku sapa anu sebagian sahabate mau, ya iku Ibnu Dinar itu, ya asline, Ibnu Dinar sing takok. Nggih, sahabate Ibnu Umar. Nge. Gofaroh nggih. Muga-muga sinten Allah lakah maring sira. Ato eta paring sira hadza ing iki al-Arabia, ya. ing iki Arabi. Hadza ing iki al-Arabia rupane wong Arabi nggih. Wong desa himaron ing himar kunta kang ana iku taroh wahu Ngalap istirahat sapa sira alih ing atase himar. Himar sing bongo istirahat kobo keno rajul ma wa imamatan lan ngekno imamah kung takang ana sapa sira iku tasyddu nalekno sapa sira imamah rasa kaeng sira imamah sing bonggo bareng go bokek, kekno. Bedane nek misale go loro sing enek sing dienggo utawa imamah loro ana sing nganggur wis lempitan. Beda iki enggak sing dienggo. Enggak mulyano tenan ya. Mulyano wong tenan lho sing dienggo. Nek saiki uga dilelang. Gone ustad gedhe ngono dilelang. ono nglelang meja, ono nglelang surban kan ngono. Nggih. Yeah? <laughs> Terus metu duweke puluhan juta nggih mboten. Dilelang, iku nek nek duweke dienggo amal jariyah ning opo mungkin yo bagus wae. Tapi nek yen bo, kadang-kadang tokone krana apa kan ngono ya Allah taala alam ya, dilelang berarti kaya ngono. <laughs> yes, Allah taala alam. <coughs> Jael surbane tokoh gedhe ngono payu larang nek dilelang. Jadi masalah, kadang -kadang, sing dadi masalah kadang-kadang sing nglelang sendiri, sing nuku sendiri iku menganggap iku terus diuji jimat. Sing bayane kan ning kono. Nggih. Yeah. Bayane ning kono nek tujuane mbantu misale mbantu ustad tak tuku cah sorbane tak tuku larang ben dhekne entuk dhuwit tanpa merasa dikei kan ini? tanpa merasa dikeki merasa ju jual nggih. Ya nek terhormat lah misale ana ustad duwe butuhan Padahal dua kopiah regane aslinya mau kurang pulai sampai tuku satu sewa nggak usah susu. Misalnya ngono kan membantu dengan tidak menghinakan ya kan. Tak tuku nih. Aku butuh aku seneng kopi sampean misalnya ngono. Nah, aku sek bagus nih. Nih tujuannya ngono sing jadi masalah kan tujuannya di tuku larang pekoro dianggap jimat. Nih tinggu jimat. oh, iki mono konggune kiai kai. Iki mono konggune lo kan ngono. Akhire nek nganggo sorban kuwi terus malah kendel iki ngono wah ngono. Ono nyonine kan ngono male andane nah, ngono ya beda. Ngono ya beda. Nek tujuane sampean bantu Kiai mau botok larang ben keneh dinggo botohan dan lain sebagainya gak apa gak apa-apa. Faqala mongko matur sinten Ibnu Umar ini sak temene ingsun niku sampe tu ngru sapa ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu alinga ngendika sinten Rasulullah sallallahu Inna min abarril birri sak temene iku luweh bagus-bagus kebagusan silaturahmi nggih anane nyambunge rajul ahlawudi bihi ing keluargane sahabate bapake badai waliyah ing dalem sakwuse yenta ya, Mengo berpaling sapa bapak e yakni mening, meninggal. Bapak e meninggal dia berbuat baik kambe keluargane nggih. Mengo abihi nggih. Bapak, bapak e, bapak e meninggal ini. Berbuat baik kambe keluargane nggih. Keluargane kekasih bapak-bapake. Wa inna abahu lan jatane bapak e rajalimu ana ana sapa bapak e rajul e iku sok dadi kanca raket li umaro, sang maring Umar radhiyallahu anhu nggih. Warawalan ngriwayatake hada ing iki hadis uh, hadar riwayati... ing iki ha, riwayat nggih kulaha yus kebane riwayat ...sopo Muslimun Imam mus, Muslim iki kabeh riwayat sing bahas tentang iki sing diriwayatno Ibnu Dinar iki riwayat Imam mus, Muslim. Bapak e Bapak emel pahala nih anak soleh ngono, nih anak nyambung hubungan baik Wong tu, Wong tu boy. Wah nah, wa Nabi Usaidin bidomil Hamzati, wafat fatih sini. Lantin fatih saking Abu Said bidomil Hamzati, lantin doman Hamzai, wafat fatih sini, lantin fatah sini. Malik ibni Robi atas saat ini, ya Robiah, asa ini, Rodi Allahu Anhu kolat. penanahno ing dalem antare suci wektu nggih utawi kita iku julusun duduk-duduk ing da Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah sallallahu wa alaihi dumadaan tekohu ing Kanjeng Nabi sinten rajulun wong lanang min Bani Salamata saking Bani salamah, min Bani Salimata saking Bani Salimah Pakola mau ngko ngendi sinten rajul niku Bani Saliman opo Bani Salama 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 Ini ngerti nih, terjemai. Nen? Salam mah tanggul. Gak nih terjemai nih. Salimah. Nen? Salam. Salamah. Yo, wallo taala alam bisa salimah bisa lah salamah. <tuh>. Nih <tuh>. saya yang terkenal nih salamah nih. Bani Salamah nggih. Sing terkenal itu Bani Salamah. Mungkin bisa dibaca dua nggih. Bisa Salimah, bisa Salamah. Tapi yang terkenal, yang kula terkenal itu Salamah nggih. Faqala mongko ngendika sinten rajul ya Rasulullah ya Rasulullah. Hal baqiya nggih. Apa to tetep min birrin min birri abawayya nggih. Saking bagusi wong tua loro ingsun. Apa seon suwiji-wiji Abarro Kang berbuat baik sapa ingsun huma eng karone wong tuwa bihi kelawan sayy badah motiha ing sawuse ninggali wong tuwa loro ingsun <tuh> Rasulullah apa ana nggih sesuatu kebaikan sing aku iso berbuat baik kanggo wong tuwa loro ingsun nggih sabare wong tuwa meninggal Nek saure meninggal gampang karuan ketemu wonge berbuat ba baik nggih dengan bapak ibu tapi nek meninggal piye Wa Rasulullah Faqala mangga ngendika sinten anjina Naam yo ana perbuatan baik kanggo wong tuwa loro sing mening, wis meninggal. Alaihima, ya iku nomor siji as alaihi ma nggih. Yakni ya iku ndongaake nggih, salate manane mendoakan alaihi ma ing atase Bukan salat salat jenazah niku wonten jenazah memang keharusan nggih, jenenge jenazah gaya. Cuma iki salat maknane ning hadisi maknane doa nggih. Asyallatu alaihi ma ya iku ndongaake alaihi ma ing atase karune didongakno Wal istighfaru lahumalan istighfar dijalukno sepuro ning Allah karone nggih. Mulane doane Allah maufirli wali walidayya nggih. Warham huma kama rabbayan sagira iku masuk nggih. Sing diajarno oleh Rasulullah sallallahu alaihi Terusan wal istighfaru gaya. masuk kan wis ana istighfare di situ nggih. no istighfar wa in fadu ahdihi lestarekake janjine wong tuwa loro nek sampean ngerti wong tuane duwe janji janjine sampean tepati sampean tepa tepati wo nek saiki ora janji buan la piye <gupi> ning daerah lor ono cerita wong cerita aku bareng bapake meninggal ge biyen wong sing buhake-ake padha teko ning gone omahe dhek aku ge biyen buh ning gone samene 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 ngono iki nyoro malah nyauri buan dijak nyaure buan ono oh, ning kono ngono ternyata, ternyata dhek ne bar buah wong ternyata wonge kok mati udek kuwatir nek dibuahi kan wonge mati iku anake sing pak diduhno aku ki buah ning ngono samene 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 ngono ngantek ngono banget nuduhno nek bu. gak buah ngantek ngono iku bener-bener gak ikhlasine kumpun bener-bener seolah-olah dhek iku ngutangno nggih, ngutangno tapi mana? Nggih, kan haram maleh nek ngutangno tapi manak. Muga apa? Keneh apa kok diarani ngutangno manak? Deke ngantek nekani ahli warise, nekani ahli warise ngandane nek bwae tak boi sampean kok boe iki mesti saharuse sak ndure. Nek gak wong daerah pedalaman. Sampeyan misalnya diboi sak-sak, sampeyan bali boe sak, -sak. Sampain, balik sak, -sak daerah pedalaman, ora terima din doe nek diparani. Nek sing diparani, Kekokor buah saksak lo, gebena aku buah saksak lo. Iki lambalek noto ora buah. Ngeno. Diparani pak, ono semudil diparani. Sampai ngeno lo. Iki lambalek no, gak buah ini ngeno. Berarti dia seolah-olah ngutang no, terus balik itu dulu luweh. Dengan buah, nek luweh, jenengnya buah, nek gak luweh, mokor balek noto jadi. Iye nyejal. Daerah lor itu ono semudil diparani pak, nek sampain gak diluweh. Aneh toh, okeh. maneh oh banget. Ya. Lah ngene iki biasanya tempat-tempat pedalaman nek daerah kene nggih. Eh layak bar dibuahi buah diparani yo. Oraane nggih. Nel kragan. Wis mbuh daerah ndi pokoke ana iku. Kasus-kasus iku kula dapat cerita. nggih. Nganti aku sing kaget iki mau wong tuane mati, sing buah ngono wong tuane ngendhari anake loro. Ah, cathetane hmm. Aku buah prasak mene mi sampeyan. <laughs> Nyora iki berarti ahli warise dianggep kongkon nyaur utang, padahal itu buah itu bukan utangan sebenarnya kan ngono. Nah, buwah iku sebeneren iku nek kula ngarani riyan napa Hadiah, nggih. Eh. Hadi, hadiah, misalnya misale kancane dadi nganten, sampeyan nyangone iku ngekei hadiah, hadiah. Ora nyangone ya gak apa-apa ta ngekei hadiah bikin tambah semakin saling mencinta, mencintai. Ngono dan sifatnya hadiah ini oga oh, harus dikembalikan ya tapi yang dikai hadiah ada kewajiban mengembalikan dengan yang lebih baik ya dengan apa nek wong yang dikai hadiah ini, wong gak duwe oga oh, dibalik no, gak apa-apa tapi didoa didoakan oh, no. nggak harus balik no, sesuai yang diberikan ndak sampai dikai hadiah wong sugeh misalnya misalnya kang yasun dikai hadiah wong sugeh sepeda motor kayak apa no, sudah motor tidak mungkin karena sampean mau rawang suge, sampean balen apa jazakallahu khai, khairan, didoakan. Gitu, maksudnya membalas seperti itu sesuai kapasitas ini. sesuai kapasitas, kapasitas ini. Jadi buah seharusnya yang ngono buah itu sebagai hadiah. ya seharusnya nggih pengembaliannya itu nggak harus sama bahkan nggak harus lebih sesuai nih wong suge buah nih melarat misalnya di kayak yake yang melarat buah yang gue nih suge yuk itu sesuai kemampu kemampuan nggak harus balik balik noni harus balik noni keberatan balik noni apa noni emang gak mampu mau didoakan jadi sampai naik suge sering kayak uang akeh akeh buaya akeh akeh ojo berharap di balik no akeh tapi didoakan oleh orang sing sampean dua buoi harusnya seperti itu no ya hadiah itu Oga utangan nih gue, jadi dia, wong salah kaprah ya. Perlu neng ngaji ngaji neng podium podium para ulama, para ustadz perlu nyampe no asli nih Muda selalu salah kaprah terus, selalu salah kapah ter terus kan Enggak ya dia ya wis ikhlas Ikhlas ini apa yo gih ini mbono sing kaya hadiah mboh ora ono sing dadi nganten koncone jar ini Nggih Pak Haji toh Masyaallah Pak Samuji e Heeh Pak Samuji dadi nganten Masya umur pinten Pak Samuji itu Pak Nggih Pak Samuji umur pinten <tuh> 72 73 antara niku nggih

Buatan ngatan. Buat. <tuh> <tuh> Wallahu taala alam ya. Ya alhamdulillah muka-muka barokah. Ya, jadi intinya hadiah ya. jadi hadiah kita sering memberi hadiah ya, kepada orang-orang yang kita kenal terutama teman-teman kita ya. Ya, saat-saat ini mau sampai dikocok memang dikawal, ya buah itu memang seharusnya sebenarnya hadiah tadi, ya, saat mampu ini sampaikan. Ini tidak bisa hadiah, ya tidak apa-apa kan, ngomong. Tapi ini bisa seperti hadiah, tapi ini tegoy kan, ini tidak berbeda, kan, seharusnya, saya kira. Seperti ini, saat mampu, saat mampu kan, ngomong. Ini hati saya, saya seperti hadiah, hadiah dirubah, ya. Oh, coba, ini hati buah kaya wong-wong, saya ngomong, dirubah, ya. Dirubah, ini hati, hati ini, kan, wonen, Asli ini kurang baik juga seperti itu nih. Gitu. Ini coro kulo kurang baik juga menerima gak apa-apa tapi sedikit demi sedikit kita kenalkan terhadap teman-teman kita bahwa itu sebenarnya hadi hadiah nih. Gitu. Sebenarnya gak baik juga apa teko ini wc kerar gak, ini mau sumbangan biasanya wong yura gelem teko. Nih nih. Nah, ya nah, nah, itu tidak baik juga nih menurut kulo. menurut kulo tetap seandainya menerima yaitu tadi. Gitu. sampai juga buah juga diniati apa iku memberi hadiah-hadiah nggih. Karena nek langsung ikrar tidak menerima iku kurang baik nek masyarakat nek cara kula Kurang kurang baik nggih. Nek cara kula lho nggih. Pak. Ya Allah taala nggih. Ya nek nek mungkin wis, wis paham ngoten mungkin, mungkin bisa nggih. Yeah. Napa-napa? Teman, teman baik kan makan-makan sampai enggak diundang. Yeah. Di diundang. Nah, kan ada, ada, ada kemungkinan ada lupa, yang lupa ya. Itu ketika sampean mempunyai don prasangka yang kuat bahwa kedatangannya sampean itu dia senang, boleh datang sampean. Ya, boleh datang. So, kan ya, lupa. Ya. mungkin lupa oh, ya. ya okay. ini apa punya prasangka yang kuat mengut teman akrab kan misalnya. Nih aku toko seneng deh nih. Ya, ini mempunyai prasangka yang kuat seperti itu dibolehkan datang. Nah, ini baru tahu tukaran mungkin, ya beda lagi. Tapi ini benar-benar akrab dan nggak ada masalah apa-apa, akrab nggak ada masalah apa-apa, kok nggak diundang misalkan. Ya kemungkinan ada kemungkinan lupa, sehingga sampean datang ada kemungkinan dia suka. Ini ini sampean dua persangkaan yang kuat bahwa ketika sampean datang kok dia suka, sampean datang nggak popo. Tapi nih mau nih dua masalah kok gak diundang sampean ojo teko, teko di hari yang lain dalam rangka oga-oga oga di dalam apa itu acara e, walimahnya dia, acara makan-makannya dia, ya ini dalam rangka rohim nyambung meneh ye, ini di hari yang lah, yang lain atau sebelum ada acara itu kan, tuh. Nek kau masalah belajar, mang kemungkinan lupa kan, Kadang-kadang apa yang digawain, sangat sibuk. Mulanya jenengnya, jenengnya apa jenenge Ewa. Mulanya ewa KB, sangat sibuk. Ewa KB ngantik, kadang kocoknya di sini kelalain. Teman yang jauh itu enggak. teman dekat kadang kelalain. Jadi, mulanya sampai teman yang tidak diundang, ojo suud, suudun. Tetap khusus undun, mungkin kocok pula lalikan. Kadang-kadang saya Tetap ada yang kelewatan biasanya. Pertama, itu yang dekat sih sering sing kelewatan itu biasanya kalau misalnya nggak makanan di terterna, itu biasanya yang ada yang kelewatan. Kadang-kadang ada yang kelewatan ternyata. Kalau misalnya mohon dua harus dua. apa-apa. Kalau misalnya mohon dua harus dua. Iya, ah. ah, ah, mohon Ya tapi nek ana sing nggawa amplop ya iku mang Pak dianggap sebagai hadiah nggih gitu. dadi dianggap sebagai hadi hadiah ya gitu. sehingga nek cara kula umpama mesya tidak menerima sumbangan tapi kok iso enek sing ngekei berarti iku bukan sumbangan yakni hadi hadiah timo saja kan ngoten nah, apa napa nek cara kula ngoten <laughs> ya, hadiah gitu. ya mbok tulis e gak tidak menerima sumbangan dalam bentuk apapun ya. tapi di, ternyata iso ana sing ngekei iku gak sumbangan berarti hadiah ngoten nah, gitu. <laughs> Oh, nggih. Jadi apa itu naam gitu terus terus Rasulullah asolatu alaihi ma ya yoiku dunga nong tua loro walistifarulan jaluno sepuro nih lahuma mari nong tua loro wa infadu ahdi melestarekake janjine wong tuwa lho nggih janjine wong tuwa nek ndek janji janjine sampean tepati nek ndek nazar nadare sampean terutama nek ndek anggit pengen budhal haji sampean haji'no juga bi bisa kan ngoten nggih mimba di mas telah karo karone nggih utawa dekne nduwe boleh sampean laksana laksana sing penting sesuai syariat walisatul rahim lan nepung keluarga gaya. nepung sana keluarga, keluarga alati kang latu asilu nggih. Kang ora den sembung apa rahim keluarga mong ila bihima kejobo kelawan karone wong tuwa loro. Yani apa? Nembang hubungan mbek keluargane sapa-sapa tembang diantarene nggih. Wa ikromu wa ikromu sana eh wa ikram muso dikih lan mulyaake kanca-kancane wong -kan tuwa loro. Iku sing disampeken oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasalam rawi Abu Daud nggih. Adapun nek misale sedekah terus diniatkan untuk wong tua loro, ning gone riwayat hadis emang sampe cuma sebenarnya afdole enggak usah di enggak usah dikirimno pahalane. Afdole sampean sedekah saja iku wong tuwane loro langsung mendapatkan sudah. Muga amalane anak wong tuwa melok dapat, wis selesai ini, otomatis. Sehingga gak usah menghadiahkan, yang menghadiahkan bisa jadi sampean enggak dapat pahala karena pahalanya dikekno bapaknya sampai sampean coro secara bahasa seperti itu. Jadi api eh tapi sampai ini tetap sampai, wong tanpa menghadiahkan saja sam sampai, apalagi menghadiahkan sebenarnya kiasi orang-orang seperti itu ini. <tuh>. nama sampean amal-amal amal ilahi taala ikhlas ini, wong tuane langsung dapat wis ora usah khawatir.

ini sebetulnya itu kalau kita alam, tidak paham carane ini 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 tidak akan paham, Pak Neseng ini disebut atau tidak Jadi yang disebut nona kene apa mau dunga no, jalur pura, melaksanakan janji, gih, ambian menyambung hubungan gai. terhadap keluarga keluarga nih kanca kancane -kanca bapak em berbuat baik kepada saudara apa eh, teman temannya bapak bapak -e, Adapun menghadiahkan pahala sebenarnya enggak ada nggak enggak ada gai. kecuali masalah sedekah yang ada di dalam hadis gai. dibolehkan oleh Rasulullah SAW. Alaihi dan itu pun sebenarnya dengan prasangka nggih seandainya ibuku itu apa itu seandainya ibuku itu sempat pasti apa itu akan bersedekah bersedekah kan ngono sempat berwasiat maksudnya sempat berwasiat pasti akan bersedekah sehingga disedekah anak anak ini wa anai syatarodillah an hakolat gitu magir tu wa anai syatarodillah an hakolat gitu ini masalah apa berbuat baik kepada sahabat istri gitu. <San> sahabat istri sampai berbuat baik istrinya sudah meninggal mungkin pada dia iso akeh ya. ternyata sahabat ibu Juni sampai ini kok legan, keadaan legan kok oh malah seneng kan iso lumayan <Gunuhkan> tapi kan tapi kan caranya kan tetap anu pak, oga secara langsung biasanya kan ngeterno berkat nih opoiku opoiku apa, aku, apa aku bingkisan kan Seneng tetaro gak kalahung dhewean anan ngoto suwo kan bisa, enggak harus dhewean muterno dhewean. Terus ning kono mertamu dhewean beda meneh kan ngono. Ya tetep ana carane to nggih. Meskipun temene temene bojo nggih. Sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mahir tu ora cemburu nggih. Sapa ingsun ala hadin ing atase wong suwiji minisai nabi sallallahu saking garwane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi aku iku ora cemburu ning salah siji ne nggih. Garwane Nabi Muhammad SAW padahal Garwani Nabi Muhammad SAW iku lebih dari 9 nggih. Nggih. Iku gak ana sing dicemburoni karo Ibu Ndah Aisyah nggih. Magir Kaya oleh cemburu sapa ingsun nggih. Ala Khadijah ta ing Khadijah, gir tuh diarteni cemburu kenek cara Jawa diarteni mangkel ya kenek. belo kan Gel gelo jamu. Radhiyallahu anha. Wa ma raaitu lan ora ningali sapa yang ha ing Khadijah. Ibu Nda Aisyah gak roh Khadijah. Wong ketika dinikah Rasulullah isek cilik wae nggih. Khadijah wis mening wis meninggal. babar pisan. Aku ora tau roh belas Khadijah, tapi aku mau angkel Khadijah. Iku Ibu Nda Aisyah nggih. Walakin ya. lan tetapine kan ana sintenan nabi sallallahu alaihi wasallam ku yukthiru nggake-ngakehake sinten kanjeng nabi zikroha ing nyebut-nyebut kok nyebut, Khadijah. Di endo wae Khadijah. Khadijah di endo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Waroba terkadang utawa sringe kanjeng nabi ik, iku ya, apa ndabaha, gaya, ndabaha, nyembelih sinten kanjeng nabi asyata eng wedhus sumayqatiha mongko nuli nggih. Apa iku? Apa jenenge nugel-nugeli apa nek aranane? Ya lah. Ngethok-ngethok sinten Kanjeng Nabi ha ing wedhus mau pira-pira bagian. Ngendum, Ngendum. diendum, dikethoki beberapa bagian. Tamma Mongko nuli. Ngutus sinten Kanjeng Nabi? Ngirim ga, ngirim, ngirim sinten Kanjeng Nabi ha yang iku kethok-kethokan mau bagian-bagian wedhus mau fisoda iki ing dalem pira-pira kancane Khadijah nggih fisoda iki Khadijah ing dalem pira-pira kancane Khadijah terus dikirim ning nggone kanca-kancane Hadi Hadi jaman meninggal sampean duwe acara nggawe berkatan ngene misale nggawe bingkisan sampean ngutus wong terterno nggone kancane bojo Ju, bojone iku termasuk bisa nyambung be bucu, bucu ini. Jadi bucu ini mang ganja, ganjaran. Faru malan terkadang kultu matur sapa yang sun lahum mareng kanjeng Nabi. Kalam yakun, kalam yakun koyo kaya nggih. Ora ana fid dunya ing dalem dunya sapa imraatun nang no wedok illa dijada kejaba Khadijah. Wa Rasulullah kaya ora ana wedok liya e liyane Khadijah. Khodi, <laughs> Ngantek ngono lho. Tadi Bunda Isya pernah cemburu ngantai ngono, orang sulok. Ngo mgo, mgo orang terus. Di hadapan istri-istri ini, ini yang ngendo. Ngendo kebaikannya, hodi? Hodi, ya. Ngolani istri ini ngendoh. Ngendoh hodih. Hodih cemburu. Ngomong, bayangkan lah, ngomong sampean di Buculuru, terus Buculuru, bu, ceritanya Buculuru ini, terus KAPI terus tetep. Cemburu tetep kan ngono, ngolani wangkel dia ini. Kok ora ana wedok liya liyane kok di kok dijaban bojone akeh aku kok ya wong wedok ya bojomu ngamane ngono. Ngantek ngomong ngono ya. Ini dikono nara no, subhanahu wa ta'ala. Fayaku matur sinten Kanjeng Nabi. Inna ha satamane Khadijah ku kanat ana sapa dijaiku mengkene ngono Mengkene. Wakanat lan mengkene Khadijah ku ngene Khadijah nyritakno kebaikane Khadijah. Hodhi, ya ini kono di arti ini para ulama Khadijah itu wonge ayu ya ayu lahir batin lahir batin ini api Khadijah itu dermawan bantu aku yang ini dak dak ngono Khadijah itu wanita yang bertakwa yang taat yang nurut disebut kabeh karo Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam wakana lan ono ngono nanti ani disebut kabeh ngono Wacan lan ana nggih iku le keduwee ingsun minha sangga waladun apa waladun anak niku. Kodijah iku sing apa iku duwe anak sangka nggon nggonku istrine kabeh gak ana kecuali apa apa iku uh, budak niku. Maria Alqibtiyah niku nggih sing duwe anak Ibra Ibrahimnya itu saja nggih. Liyane gak duwe anak sangka nggone Rasulullah sallallahu alaihi kabeh anake nggih anake kabeh gitu. Oke sekitar 6 ya pitu tengah Ibrahim, sing Ibrahim konggoni Maria Alkitia, sing 6 konggoni Hodi, Hodi aja. Keistimewaannya luar biasa loh, lu, dia anak termasuk keistimewaan. Nih mulane wong itu wong udah wes nikah terus ganti anak mas, wah susah, hampa. Nih nenek corowong wong so wong saya ki apa ditinggal rabine? Jolok pekatlah lah radian Allah nih wong kene. Um, Ompo sing lanang rabine tetep njaluk pegan padahal randhe kan ngono. <laughs> ya. Yeah. Yeah. Iku termasuk asline termasuk solusi dari eh, apa iku? bagi wong sing ganti anak kan termasuk solusi le sebenarnya nggih. Yeah. anak. Yeah. Tapi nek saiki yo yo preksano sik kudune njajal sing mandul sapa ngono mesti ngono? <laughs> da, ternyata sing mandul sing lanang rabine ora duwe anak neng, no, rabine nene, kan ngono. <laughs> Susah, susah kok. ngertos tiang tiyang sing mboten gadah nah, anak ketoke lebih susah daripada duwe anak anaknya randuk nakal. Wis seneng wong sing duwe anak mesti kepena anak nakal kan Tapi tapi yo min sari dari aja anak sing na, nakal kan ngono. Iku masyarakat lho maksud kula Gambaran masyarakat wong sing gak anak. Iku iso luwih seneng wong sing duwe anak meskipun anake randuk nakal. Randuk wae nakal, nakal susah. Tapi yo mah munak undh bilam insyaallah semoga-moga kita gak duwe anak-anak nakal. Semoga anake saleh-saleh kabeh nggih. <coughs> iku penting iku nggih. Men? Bayar tabung iku piye prosese? Tapi nih umpama mau seperti mana bujoni Travis Mandul, bisa. Mungkin <tuh> mungkin sing dimaksud tabungi mungkin rahimnya sing gak iso tinggu mengandung misalnya wis mengandung mungkin dijuku iso iso tapi nih. Perut. Oh. Ini. oh wa nah, terus titipan terus piye hukume? Enggak boleh, haram nek titipan. Iya. Nek titipan yo haram. Masalahe iku anu merusak apa iku keturunan, Ngie? Karena pernikahan iku apa memperbaiki keturunan, nyugat. menjaga nasab. Heeh. Hmm. Tetep enggak boleh nge. Laki -laki suami istri tadi tetap bisa oh, atau oh. oh, Pas ya. pas aku bayi tabung diadahi <laughs> tabung. Ya kita enggak tahu nggih. Tapi miliknya suaminya sendiri, Tapi, sendiri. Nggak ya. ya, boleh haram tuh. Nah. Tapi kan diproses dulu tadi, nggih? Diproses dulu, nggih? Ala alam nggih. Jadi terusnya Nabi Muhammad, Khadijah itu. bekine begitu begini begitu yane disebutkan kebaikan Khadijah Hodi, dan Khadijah itu mempunyai anak dari nggih. Yane anaké Rasulullah nggih yoganusa Khadijah Hodi, sampai anak turun saiki nggih sampai habaib-habaib yane sing putrane sing sing ngantek saiki sing kok Khadijah sing kok Nggih sing Fatimah nggih sing Fatimah nggih. Khadijah entuk amal jariyah nggih. Ya amal jariyah nggih, sampai anak turune, sampean kan nek nduwe anak turun kan anak turune sampean dadi wong saleh beribadah tetap untuk amal jariyah terus. Jan ngam sampai terputus keturunane untuk amal jariyah terus. Sampai keturunan piro wae sek apeh amal jariyah. Mulane duwe anak itu, termasuk anugerah gede ya amal jari jarian. Ya, Imam Nawawi ganti anak tapi kita pegi terus yaiku ya amal jari jarian. Tapi ganti anak mau orang menikah. nah, Tapi untuk amal jariah berupa il ilmu, ilmunya melaku terus nih. Mau orang gerbong ilmunya melaku terus juga angger gerbong nih. Gak angger ulama orang yang mandek bereng. Pak Firman dalam lewatnya aneh. Wain wain nih. Utawi sak temene kelakuan iku kan orang sinten Nabi iku layah bahuhe teman-teman Nabi Asyata eng wedhus. Fay yudi mongko paring hadiah sinten Nabi fi khola ila eng dalem nggih pira-pira kekasihe uh, Khadijah nggih minha saking wedhus ma eng sesuatu yasun nakang nggih nyukupi apa mamau Hunak eng kanca-kancane raket yane kholail koleleku iki kekasih kasek kanca-kanca rakete hodi Khodi Khodijah kuwi kanca-kanca rakete diteri iwak wedhus kali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa fi ratan andarem liate-liatane ana ono nggih. Utawi lafat kana ono sinten nabi kuwi idza bahan nalikane nyemplis teng nabi as-Sata eng wedhus yaqulu Hala engkang dikersakaken Kanjeng Nabi Arsilu nggih. Ngire kabeh biha kelawan wedhus iki ila Asdikai Khadijah maring kanca-kancane Khadijah hodi, iki diterterna sing nterno boten Rasulullah Diterterna yane ngongkon para sahabatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iki diterterna ning ngone kanca-kancane Khadijah. Hodi, wong cara wong saiki isih ngono-ngono sak kanconan so akrab terus ya, Sak anak putune. Uh -uh. Yang kok akhirnya yang nak seng nyandal senang bareng akhirnya kan. Hehehe. Ya Iyo kan ikut termasuk akibat dari nyambung nyambung persaudaraan kan ngoten mboten apa-apa iku termasuk akibat dari nyambung persaudara persaudaraan Wa fi riwayatin kolat ngendika sinten Ibunda Aisyah istazanat nggih amri izin Sopo halatu halah bintu khuailid. Iki rupane Uthu uh, Khadijah kang dadi nggih. Dulur wedhe Khadijah, yani saudarine Khadijah ala Rasulullah oh. sallallahu alaihi wasallam. Dadi Khadijah, sodara cara sampean sadulure bojone sampean nang ngono Khadijah. Fa, fa mongko ini. Kelingan sinten Kanjeng Nabi nggih. Ista Adana Khadijah ing nyuwun injine Khadijah ana dulure nyuwun injin mebu neng gone Rasulullah, marso eling bojo-bojone. Kan biasane dulure nek mempre, mungkin lagake ana mempre, suarane ana mempre, bahkan mungkin rupane ana mempre-mempre. Dadi ngelingno nggih, roh dulure Khadijah eling Khadijah. Fartaha monggo age-age sinten Kanjeng Nabi. Ya ini di mana ini agak, -agak kena, di mana ini terharu kena. Nih terjemahnya di mana ini apa? Seneng, ya, seneng. Di arti ini nih Wong Gibian terang ginas. Ya ini agak-agak cepet-cepet gih. Nih bahasa Indonesia mungkin kena di terharu sehingga cepet-cepet tidak -cepet izin kan. Cepat kelingan bojo bojo nih. Lidah lika Corona mengkono, -mengkono Istadana nyuwun izin fakola mongko matur sinten kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ngatek matur, "Allah ma ya Allah. Ya Allah, iku wong wedok iku, iku halatun halah ya Allah bintu Khuwailid ngono. Iku halah ya Allah mboten Hodi, Hodijah. Mengko kelingan istri, istrine tercin, tercinta. Kelingan bojone terus wis meninggal lah gak apa-apa, sing penting terima tapi terima takdir. Kaya Rasulullah kelingan Hodijah terus karena kebaikan Hodi, Hodijah. Bayangno sampeyane bayangno pomo ya. keadaan normal, normal biasa baik-baik mbek bojone terus ditinggal mati terus kelunglang lanong dhewean opo ora kelingan to piye. Aduh, biasane geneng-geneng biasane ana sing dijak jengkeran. Aku lumawan lagi bayang tok munggo wis wis, wis sedih kowen. Kelingan nggih, kelingan. Ngantek Rasulullah muni ngono Allahumma halatu bintuhu Walid. Ya Allah, dia itu Halah bin Khuwai Khuwai lihat ini ya Allah Dia ikut gak khotijah ya Allah Ngunung anak ngunung ha <guluhu> utawi ucapan ini Ibu fartaha Ya ikut fartaha Ini diterang Kalau imam mana ini Hua utawi Ya kalau fartaha Bila iklaman hak Wafil jamilan eng Iku yang dalam Kumpulan nih, bayna sohihen yang dalam antara nih kumpulan buhori muslim lil humaydi imam humaydi ngumpul no hadis-hadis buhori muslim gitu. Farta'a utai lafat farta'a, lafatnya farta'a bukan fartaha gitu. farta'a mboten far farta'a farta'a bil aini kelan ain utai maknane farta'a iku ihtama ngateake nggugu n singan nabi bihi kelawan izine halah mau tiga tekno gampangane prioritas lah nggih koncone bojone iku diprioritasno nggih. Dulure lha iku kelingan bojo-bojone. <coughs> oh ngono. Isa ngono Kang Yasin. Muga-muga isa ngono sok Yasin sabar muga iso ngono. Iya muga bojo iku nek iso terkenang seperti itu karena hidup mengambah kehidupan berdua terutama dalam rumah tangga ku didik anak dan sebaginya iku haruse terken terkenang suka, sukanya, Ngi, suka dukanya kehidupan pasti terkenang Menaik naik besi ditinggal mati kelingan kebian gini kebian gini kebian zaman susah gini mesti orang zaman susah beri yang rumah tangga itu oga langsung kepinu <laughs> mesti orang zaman su susah kan es pasti gue okay. nah sombong es kepinu lagi cerita orang zaman su susah wallahualam sampean gak roh rekosone susah ya pak gak ngerti Om mo dia ini di masalah ambek bujoni kebian yo ranger ranger ti. Uto di masalah ambek keluargane kebian yo gak nger gak ngerti. Saya ngerti kan Pak Arjito Toki Mbak kan. Eh uh, uh, apa iku -an anak-anak nasib ni malikin nggih. Karek setunggal nggih. Wa -an ana nasib ni malikin radhiyallahu anhu qala nggih. Kharajtu. Uh, eh kharajtu matu sapa ingsun yakni Anas nggih. Ma'ajari ibn Abdullah serta ini Jarir bin Abdillah al Bajali ini, Anhu ini. Anas bin Malik ini sahabat Ansor ini, visa Farin yang dalam lelungan, fakana mongko ono Sinten uh, Jarir bin Abdillah, Iku ya dumuni ini. ngeladeni atau ngelayani ini, Sinten Jarir bin Abdillah ini yang sun, Anas bin Malik matu ambean jarir bin Abdillah jarir bin Abdillah ngladeni sahabat iki pedal nggih kancane kancane iku dilayani Anas bin Malik nggih padahal kancane dhewe nggih fakultu matur supaya lahum maring jarir bin Abdillah gak penak wong kancane dhewe la taf alaja wa sira ojo ngono biasa wae kan ngono ojo ngono biasa wae biasa wae wong kancane dhewe kok faqala matur sinten jarir bin Abdillah ini sak temane ingsun Ego katroa teman-teman ningali sapa sing Al-Anshor, sing sahabat Anshor. Al-Anshor sing sahabat Anshor tasna'u hali agawe nggih, sinten sahabat Anshor bi Rasulullah sallallahu kelawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing segala sesuatu. Aku ngerti sahabat Anshor nggih, berbuat membantu Rasulullah dengan segala apapun Sahabat Anshor iku gampangane segala apapun. Ya ini baik jiwa, raga, pikiran, harta semuanya dipakai untuk membantu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Allah itu sumpah sopo engsun, ala nafsi yang atas engsun, aku sumpah ala ashaba ahadan eng eng ora kuncunan ahadan eng wong suiji minhum sangking sahabat ansor, aku bersumpah tidak akan bersahabat terhadap salah satu dari sahabat ansor ilah khodam tuh kecuali ngelayani sopo yang sun hu yang ahad mutafakun alaih aku bersumpah ya, tidak akan bersahabat kepada sahabat ansor kecuali aku akan melayani dia oh dilayani sahabat ansor itu kalau kalau itu karo jarir bin abdi bin abdillah jadi dia melayani sahabat-sahabat an Ansor maka apa? sahabat, -sahabat Ansor memuliakan nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam artinya yang luas semua orang yang memuliakan gitu Syariat ini, syariat Islam memuliakan sunnah, yang mendawahkan sunnah, meninggalkan sunnah itu berhak untuk kita hormat, hormati seperti itu. Wallahu ta'ala alam, semoga kisah-kisah para sahabat ini termasuk kisah Rasulullah SAW menghormati sahabat-sahabat istri ini. Dan juga sebenarnya itu masuk juga kategori kita itu ada kesunahan berbuat baik kepada sahabat-sahabat anak kita, sahabat anak kita, sahabat-sahabat istri kita, sahabat-sahabat orang tua kita, semuanya, sebenarnya ada hak di situ untuk kita berbuat baik. Semoga kita bisa berbuat seperti itu sehingga kita menjadi apa itu, orang yang bermanfaat untuk orang lain. Wallahu taala alam subhanaka allahumma batu wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.